saking Makdar sini sampun dipun pinangkani kene. Mbak Raras. Iki cepet wae pinangkani pamundutan ki saking Kang Is nyuwun kanggo kowe. Apa wis samestine? Jane sampean iso sampean wae. Kaya ngene sampean. Terus piye? Bebarengan karo kowe karo digoleki ya. Urip saben dinane, betul? Terus saben kabatho. Kowe kandha yen kowe tresno. Aku percaya ra ana lanangan liya. Kalem ayo. Kowe lan aku wis sumpahing janji. Sakit Mas ya? Ora bakal beda ati ya mung sawiji. Kowe lha kene. Elengku kowe. Luar biasa. Meneng iki lho Raras. Ya. Pak Es menika dipun pinangkani kalian Mbak Raras Kawiryan. Ya. Wah, sing kadung iso. Saya ngerpek lagi ya. Ora apa-apa nok. Ini lagu liriknya. Engko bar kanggo kowe katresnan sejati ben Pak Didik sing nyanyi dari Polsek Ngancar. Kok yo melu eta iki. Penggemar. Oh, wilayahe Mas. Wilayahe. Saiki Ngancar kok mbiyen wates. Yo kanggo kowe.
Saking Kang Is menika. Nggih, Kang Is. Sampun dipun pinangkani Kang Is. Terima kasih Kang Is.